Seliramu kapan dituduhkan ngarsane Cun? Apa kok gandrung-gandrung kapiran seliramu rangi ngengutake marang kendaraan? Nyuwun punten dalam sawu Kanjeng Sultan. Kula kaliyan Pak Yuda sampun anggenipun ngengutaken boten kirang-kirang. Namung panjenengan dalem nembe mandang tuyung boten emut menapa-menapa. Nyuwun sewu Kanjeng. Sakmenika kula aturi lenggah penggalipun dipun tata rumiyin. Apa yen ana wis dadi mestine sampeyan akar jagat. Bah, ingsun kudu duwe lakon kang kaya mangkon. Nggih. Pramila monggo kula aturi lenggah rumiyin Kanjeng Sultan. Dipun penggalih dipun tata Kanjeng Sultan. Badrun lan kowe sing nyuda. Rikala semono utusan marang Kakang Patih. Kakang Patih Saloka. Inggih. Apa jeneng sira wis padha mireng pakadaran? Nyuwun punten dangu sewu Kanjeng Sultan. Kadose derek wonten pekabaran kados pundi kabur kawisananipun Patih Saloka. Kok menika dipun ceklo saketawis. Monggo kula aturi ndawuh Kanjeng Sultan. Iya. Kakang Patih Saloka. Paling jauh. Kanthi raharja pisrami ngarsane sun Kakang Patih Saloka. Berkah pangestunipun Kanjeng Sultan. Widodho sowan. Bekti kula kunjuk. Iya, ingsun tampa ngumpuja pawastine ingsun sira tampa papisan. Mugi-mugi dadosaken kiyatan anggenipun suwita wonten Sultan. Ngaturi kasugengan regi anak Patih punduripun. Sanget. Semono kok enak ya bisa. Pangestu sugeng kula pangabdi kula pujuk. Ya, betul. Wah, nderek masalah. Tak tampa. Pedesan tapi ya. Penak. Kakang Patih Saloka. Kados pundi Kanjeng? Ingsun celak kapang banget. Anggon ingsun utusan marang eneng kraton Banten. Anggon irung lamar ning lamar Rangkung Sari. Banjur kepriye pakabarane Kakang Patih Saloka? Pareng munjuk lepat nyuwun sih pangapunten dangu Kanjeng. Iya. Anggen kula nglamar pun Kanjeng Ratu Rangkung Sari. Dipun tampi kan. Syukur ya. Patih Saloka pancen sing wicaksana. Sekti Mahagara bisa merantasi gawe. Digawe lamar bisa itu gawe. Sak bandure kepiye Kakang? Anane katen. Nanging Kakang Patih dari ora bisa unggule yuda to Kakang Patih. Mestinipun nggih Kanjeng Sultan. Wong sewu regi anak Patih. Panjenengan anggenipun matur kok mboten sanggup mubeng kok matur napa wontenipun kemawon. Iya betul. Sabar kowe iki. Panjenengan menggak-menggok lan ngendika menunggang nggih ngoten niku. Iya. Nyuwun sewu. Kepiye Kakang Patih? Sak sampunipun kula
kalian pun patih ganggung. Kula asore nyuda. Jeneng sira asore nyuda. Inggih Kang. Detku jeneng sira ora ana gunane. Anggonmu dadi patih wis sudah tak dadi sudah dadi patih ning kraton. Paling Mbak. Nyuwun pangapunten Kanjeng Sultan. Mboten kula anggenipun budidaya pun mboten kirang-kirang Kanjeng Sultan. Nyuwun sewu Kanjeng Sultan. Ora ana gunane anggonmu sudah patih karo jeneng sira. Didhawuhi mamar ora entuk gawe, ora pecus, ora jedak. Nyuwun pangapunten Kanjeng Sultan. Nggih Kanjeng Sultan, monggo patri rendah riyin menika dipun tata penggaweanipun Kanjeng Sultan. Monggo. Nyuwun sewu. Kepiye Kakang Pati? Kegandengan menika nek cabar anggen kula lamar kodhah pun sare. Kaya ngono anggonku bakal nggarwa rangkung sari cabar Kakang Pati sama. Ramila monggo sedaya monggo lakoni ndedonga wonten ngarsanipun ingkang kakang jabar. Mugi-mugi samanunggalipun menapa ingkang dados saged kalepan wonten sokan ndedonga marang ngarsanipun Ambil satmoko. Baik Palandika Pak Sultan. Nganti raja bisa wangono ngarsanipun paman satmoko. Pangestu dalem Pak Sultan. Sowan kula widodone Isandika. Boten kesuwen pangabekti kula kunjuk wonten ngaso dalem Paman Sultan. Ingsun tampa. Mung jara jeneng paman sira tampa desa. Sangat anggen kula mugi. Kok anggen satmoko nganti bocah raja iki sapa? Nanti lepat pun sing pangapunten dalem Paman. Kula sowan wonten ngasanipun Paman Sultan Palembang nganti jejere wanita menika calon sisian kula Paman ingkang sesilih Adi Endang Sulasti. Oh, anggen sulas. Endang sulas tenan. Nggih Kanjeng Sultan. Kan tidak harjo disunakan sama paman. Pangestu dalem Kanjeng Sultan. Ngaturaken sumpah kula Kanjeng Sultan. Iya, mau jawab jeneng paman sira tampa. Saged Kita tidak inggih. anggen satmoko. Nanti paring pangandika Paman. Paman mundhut preso. Kok selirama kedaran-daran soal ngarsane paman. Ono dadi apa nggih? Lepat nyuwun sing pangapunten dalem Paman. Bilih kula sowan wonten ngasanipun Paman Sultan ing Palembang menika awit ingkang putra menika dipun tundhung dening Kanjeng Rama Sultan Brawijaya
saking Mojopahit. Seliramu ditundung marang Kang Mas Brawijaya. Kang Mas Brawijaya tega-tegane banjur ana perkara apa yen saknapa seliramu ditundung marang Pramana. Barang munjuk Paman. Iya. Nalika semanten kula dipun dawuhi sowan wonten ngasanipun Kanjeng Rama. Ingkang wasipun kula menika kadhawuhan supados nglintir keprabuan wonten ing Kraton Mojopahit. Nanging Kanjeng Rama kagungan praji supados ingkang putra garwa sawijining wanita. Ingkang putra matur bilih sampun gadhah katresnan kanggih anjing Hyang Sulastri menika lajeng Kanjeng Rama duka paman karana Adi Sulastri menika namung anakipun Bapa Begawan sampun mejati saking padepokan tunggal Rama dados kersanipun paman lajeng kang putra dipun tunduk saking Kraton Mojopahit. Dan seliramu ditundung marang Kang Mas Brawijaya. Kanjeng Sabanjure piye? nggih wonten keparengganing Paman Sultan ingkang putra badhe suwita wonten ngasodaning paman. Seliramu sumita ngarsane paman. Kanjeng kasulian Prayo keke dulu, ing cendak parung kaliyan kasang paresan. sendika Kanang paresan paling dawuh mundhut pramaya pramajuki piye kanang paresan. Paling lepat ngojek pangapunten. Iya. Menawi saking pemanggih kula. Pas wiyetanipun Pangeran Satya menika dipun tampi kenipun. Samangkenipun Pangeran Satmangka dipun sumuni dharma bektinipun supados nglamar pun langkung sari wonten ing Kraton Palembang. Kraton Banten. Yen ngono, ing sanjang perintah. Yen saknopo paring pangandika seliramu sumita ngarsane paman ndak apa niku. Kanjeng matur nuwun santen paman. Nanging ana seranane seliramu ndak dawuh nglamar Ratu Sari ana ing Kraton Banten. Menawi menika ingkang dados sarana ingkang putra katampi anggenipun suwita wonten ngasanipun Paman Sultan Mandul saestu ingkang putra sesama nanging paman karana sowan kula menika nganti katresnan kula Adi Hyang Sulastri menika pramila paman sakutane sedher kayi kula Endah Sulastri supados cumandhok wonten ing Kraton Palembang. Iya. Ing Senura Kapitan. Yen ngono. Derekno lan Sulastri ana ing taman. Kanjeng nyuwun pangestunipun para Sultan. Tiwas kebenaran Kanjeng Sultan. Menika wonten sajroning taman. Wonten wanita ingkang selista menika. Ingkang Sulastri. Kanjeng Sultan kepengin. Rami. Monggo kula aturi panjenengan tegak kemawon wonten ing taman. Sampai Saya pun mati. Menjelaskan kasus. Menjelaskan saat dari orang-orang bodoh. Tengah ada tidak terus para kamu. Nanti tengah ada orang prajurit dan orang putih. Dapat menjelaskan tidak terus saudara.
ingsun pada panjenengan sak jroning Bener. Semua. Thank you.